Gentenan go ning anu mending ndi nae iki. Ayo nang lurah yo. Nang PJ, ayo. Ayo Panur, kowe sing dhisik lho, karo lho mae lho. Tuan rumah. Kalau sing ngantuk ana sing semendhe sapa. Ana sing ngernun. Masalah percintaan yo ono ketok. Akhire iso guyu meni iso. Ayo. Damai pokoknya damai. Gue PC saranan ya. Iya, kandhan ya. Ning gone mboten kono kelon. Basno asal. Perpanas semoga kok ya. Biasane ning arek teko nek es ya. Apa lase? Kamu syuting nak.
Lo kok pe main kok nyot. Engko bar iki lho. Kalau bisa main dia kenapa ya? Alah. Hei, ngene lurah kok malah. Apa itu jano? Kene dhewe wis. PJ-ne gak nek omah. PJ-ne gak nek omah PJ-ne. Ayo kebaleke nek Karang Ori PJ-ne. Gak nek omah. Omah piye? Takane PJ-ne gak nek omah nek Karang Ori arek ning kene jebule. Ano, terus PJ-ne gak nek omah aku. Ndek ora nongko piye? Mas aku nek Karang Ori. Apa balan terus kowe. Oh, larang sik ngombe sik. Ngombe sik larang sik. Aku mek le. Arep mek dhisik iki mau cek cah. Gawe iki ora aturan blas sapi ngene iki, gawe. Ora anggota kok iso mek sik iki mang piye. HPM sik kowe kok. HPM sik. Lambene, lambe sampe gedene sedeng ora ya HP ku. Kita ngombe nek. Ngombe. Kan diadep rono cile. HP-ne kok. Iya. Dia dulur wedok iso. Dulu mungkin ini malah seger. Bodoni wong. Bodoni wong e. Iya. Bodoni wong, Mbak. Nek ora bojone kok kudu celeng. Bodoni wong Mas. Ojo. Oh, habis le makasih. Dadah Jima. Iku lho soalnya. Sen kowe ra nang sini kok Ora le. Iku lho Bu, jawete Bu. Lah cak cilik-cilik iku ditundung. Kowe banyune ae. Lek edo, Bapin. Iku lho asli iku. Gendis kudu ro gendis. Kudu ro gendis. Bendino nek Karang Ori nek. Ya melak ya. Kene Pak RT ne. Ya. Kene nari. Sira melok telu kok. Do karnaval. Iki kok jangan cilik ning kene. Iya ya. Pengen rojaran. Cak, pesem cak. Kono. Yo tak kirim linge ta. Ngono lho, iku wong ta opo? Nek ngene ku ya ngageti wong nyawone entek. Balan kaget. Kan saya selalu pindah ke Ploan. Lumayan terus teman. Tadi kan bawa kecil terus. Nah nek ora doyan kowe mesti sama. Orang bawa balong. Ora rene. Apa perlu iku? Semunan. Kok wedi kok ora ada. Jane ya pantes cok ngasok jajane. Ada momong. Lah, kita lagi kada ada cok nggak.